Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Bebep ya. Channel Bebep Arsaka. Ki prosesi. Ki prosesi apa, Mas? Buka Pak Nowi. Wah, satenya diudek karo bumbu, guys. Mantap, mantap. Dene Mas Agus iki jarang berhasil, dengan tak tinggal. Pinter pol nek kon nggih gini. Jarang bakar. Oh, gak enak pinter. Seru, pengalaman. Cangkem, Gus. Aduh. Iki opo iki? Iki sambele. Terus bena. Disiram. Lah kok rayu nganu no? Apa jenis sambele ilang? Nek dibakar. Bukan ini dibakar sih. Monggo. Ih. Mas Agus, wis siap nganu ki Mas Agus. Mas Agus. Kowe mbok yo nganu pesen-pesen karo Pak Amin kono sing ning siji kono. Lah yo mbok iki lho ditutuhi diiming-iming kek opo piye ngono. Apa nih? Kita tak live no mari yuk raiso masa gosok subscribe ku je cilik bile bile Agus bakar seti lere kandil